Ngapa mas? Anu mas, yuk gigi arek kampung Rembo kate padha mancang bareng. Saiki jam 1 kurang 15. Ya saking iseng-iseng ae mas. Rencanae nanti mas. Yo sak luwe dalan paling yo. Yo saking seneng-seneng to. Paling yo paling jam 10 balik wis. Iki sih padha prepare sepeda kabeh iki. Sepeda yo pelek-pelek ngene mas. Kau nak pilih, pokok situ macam apa? Kau isin sama engkau, dilakukan. Isin, sepeda apa? Tambah nak keranjang, kata kulaan dah mas. Si memang ada ingat. Ya mas, mas, kata kulaan dah. Plastik ke bilan? Oh enggak siap situ pedal mas. Iki mas, tibake tuwa di pompa suwe tibake bocor. Embel sih embel. Embel aku tidur kap. Mana nabimu kap? Malam-malam tekan nabi. Sing kate pesen jajan guys, monggo pesanan guys, enak tamu tak guys, yo kari we atok guys ini guys, rong ewan enak guys, sumpah enak, yo. Siapa no mas? Sak iku kumpul mas. Sebulan ae mas, sebulan mas. Di sebul kena iku mas. Mantepan uripmu mas. Mbok pada pancal e wong telu mas. Ate Andi mas. Sampu jangan mas, yo peda mas. Kok gak kenal mas. Kecewa mas yo. Kira-kira papat sampai 5 kiloan iki mas, laku-laku mancal ya, sakno iki wis iki kate dhewe bedahi nok omahe nok pucangan kono. Pucangan ya wis 5 kiloan lah saka kene. Bismillah selamat pedal mulih. Wis pedaan. Mbatangan lur. Bengi-bengi kok wong gendeng mas, kira maling kok mas. Apa-apa, refreshing lur. Syuting yo jadwal syuting padet. Mas, mas. Iya nok mana iki mas, pedae mas. Iya iki. Kumpul nih,
Mana melu? Enak. Mandi, Mas. Dilihat ini keraton. Jangan, Bosku. Wong telu kan sing ngumpul kan. Berapa ancal iki? Dan yang ngumpul teng iki. Ngumpul sepur gak mari-mari. Betah siji wong telu iki, Mas. Tunggu sepeda sing ngapi, Mas, aja sing elek, Mas. Yo. Elek-elekan si ku baru wis ajenis mangka tidur. Sponsori iklan ojo di skip ya toh. Like, subscribe, share. Oke. Siap, okay? siap. Subscribe iku mbayar apa gratis, Mas? Gratis. Free. 100% gratis, Lur, kaya kamu kabeh. Aduh. Channelnya apa, Mas? Kampung RB Lur. Oke, okay, Mas. Subscribe, Lur. Oke. Okay. Sponsor ojo sedikit, oke? Okay? Siap. Cek sok tulis bahasa anyar, Lur, sing apian mana. Wes bareng ambek subscriber kok, Mas, yo. Kok oh, enggak iso makane subscribe beri akeh meet and greet, Lur. Alhamdulillah. Saiki subscriber pira, Mas? Saiki 1500-an. Wis ayo dang di up, Lur, ditambah maneh. Wis subscribe jak dulur-dulurmu, tuamu, pacarmu kabeh. Jangan subscribe. Ojo lali. Ojo di skip sponsor. Channel ya apa, Mas? Channel, Mas. Kampung RB Lur, takut tore. Oke. Siapa nih, Mas? Siapa, Mas? Cek lembut. Ojo mancal-mancal, Mas, sama nih, Mas. Kayak lo, Mas. Apa kan mancal pas itu? Enggak begini, salah sih. Mainnya Red Bull. Apa enggak? Tas, Lur. Bali rene maneh insyaallah mulai bengi wis maneh lho. Ih, bengi-bengi ngene Mas sepeda motor sik Mas. Persamaan lho rambi dulur-dulur BKP. Siap. Mas Lutfi, apa yang gua wong telu wong Mas Lutfi? Prepare, cek sepeda. Sepedaan bunyi-bunyi, becak becik lu. Angin bunyi ke api, kayak muka kayak. Pak Sengli, bunyi lesok becak ya. Terus dengan nanti, Mas Lutfi. Tapi apa anu? Diblorot no. Alur. Ki arek kudu mati digital. Ade budal lampu wis sak luwe dalan. Ayo, tak ngurungi budal, kudu dibo yo. Cek, selamat budal boleh lancar kabeh. Yo lur. Aja lali melu dugo pisan lur yo. Yo, bismillah. Al-Fatihah lur. Stay tune di channel Kampung RB. Oke, suun kabeh. Supporting ae dulur-dulur RB suun kabeh. Allahumma shalli ala Muhammad.